ilahing. Om ilahing awit tamhastu purnama sidam Mastu srat pringbang jagat karana sirantandha kawisesaning bisana sana sinawung langan wilopo estu maksil lestantun lampeng buddha jinantur tutur katula tetela tela tulat mrih labdeng paradya. Wene Rosita ngupama parameng niskara karana dya tumiyeng jaman purwa. Wene suda trah ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing gupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa manggung panggeng panggunggung sangurweng kata. Suh Rabdata Pitana linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasan saya karaos. Mulat sarira hangrasa waniruh ing dirumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwa wus cinakop ing carita ala becik bener luput wus gumelar jroning pakeliran. Yaiku kang sejati hamriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra darumyang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri hangediri bawana. Para weng tekeng duksina gilir gwanti tanpa kembo. Temahan dadi petangan dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinerambun kaya jawah pating karembiah dadi pepadhanging kutu-kutu awelang atoga buron wana myang buron toya dadya bebranaan kang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya lan wanita sapontha-pontha anut golongane dhewe-dhewe. Anenggeng negari pundhita kang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adrinuwih dasa 10 purwa aran kawiwitan duksina marang kawekasan. Sanadyan kathah titahing Jawata ingkang sinangga ing pertiwi kasongane akasa kaapit ing samudra laya racak sami hanggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya Kuru Janggala ya Liman Benawi ya Gajah Hoya. Pramila winastan negari Astina karana ing nguni yasane Prabu Hastimurti. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 datan antuk kalih sewutan jangkep sedasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi karta tata toraharja. Sigra kowe nenangno jejuluk ira Nalendra ing Ngastina. Lamun marang kathah yen mantri punggawa buta raseksa pandhita peparap dewa bebisik. Lamun ratu kawenangake ajejuluk sinten to dasa namanira dasa 10 nama kekasih menang ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Suyudana ya Jaka Pitana ya Kurupati ya Gendari Putra. Dasar Narendra kundang ing Rat Pramudita berbandha remen anggeganjar marang kawulane nanging kirang mersudi ing reh tata kramane kadang 100 kang nyentana denuja kesenengane. Marma Sagung Prakadang Racak Sami Adigang Adigung Adiguna. Nujari sajuga Sang Nata kepareng miyos pinangkil munggil sitinggil binaturata. Lah sinenta wau ingkang kepareng caket mangarsa kalian Sang Nata. Lenggah mabukuh amare kelungka lir konjeming pratiwi. Tuh menika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Kaleres paman kalian Sang Nata, mila kinarya dadi warangkaning Sang Nata. Patih Harya Sengkuni mangkaraken lenggahnya Sang Nata ing Mandura nenggih Sang Prabu Baladewa, ya Balarama, ya Kakrasana. Dene tindhing Prawadya Bala Kurawa pesowanipun Raden Kartomarma, Prakadang Kurawa miwah para sentana Bupati Nayaka. Hadir mblabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Nati kaya doyong-doyong pacak suji ning alun-alun. Sang Nata dupi mulat pasewakan sampun ketingal. Mila rasa hamedhar sabda dadi mangkono pangudas maning driya ingkang dereng kawedharing lathi. Sritena ning pasewakan Sritina ning pasewakan busana busana kang maneka warna maneka warna sebak puspiteng udyana miang pancrah sarwa rukma Ingkang manik Narawata Abra prabanyo kenyaring teja liwaran lir kilat sisiring dade wimbuh kakondo mrek mingin katiuping samirana monto separan kang mangambar kungas hengebeki madyaning pasewakan tandya. Lang leng gatining kang awan kang saba-saba nikeng ngastina samantara tekeng tegal kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama kanwa Janaka dulur Narada kapanggihing ika takal miluri karya sang bupati sang bupati. Jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat. Paman, Paman Arya Suman, Ayo ndadekake guguping manah pakenira menira piji mangarsa paman paman Trigantalpati. Kawula nuwun nun inggih nggih anak Prabu Duryudana. Sakelangkung gurawalaning panampinipun ingkang paman ing kepatihan. Dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Duryudana. Wonten ing Jawi sanget kuwatosing manah pindharan salamba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngersa paduka tebih saking raos kemarasan kok nggih. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu kawula nok nun inggih nggih anak Prabu Duryudana. Nggih paman, ingsun percaya pun paman minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mara diage matur marang jeneng ingsun. Samendang aja nganti ana kang karempit. Paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten wonten ingkang badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa lan bangsa kok nggih. Mendhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun gegladiolah kridaning aprang. Sakwanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Duryudana. Pun bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandemna kok nggih. Nggih paman. Ndadosaken bombong ing raosing manah ingkang putra ing Ngastina. Ora liwat pakaryan kang utama tindakna saklawase tan kaprayogakna anggen si paman leng rawuh paduka bapa pen bapa pandhita ing Saka Lima. Oh, gathok blakothok walokepon. Samarante, samarante hawelah, hawelah. Nun inggih, Nger, nun inggih. Tansah pinaringan kawidatan, mboten wonten sambi kala sowanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Mangga widada niskala sowan kula tebih saking rubeda. Ingkang bapa ngaturaken pudyastutinipun bapa kunjuk wonten ngarsa paduka. Nger, Nak Prabu. Nggih. Sampun kula tampi akarya bombong ing raosing manah. Mboten langkung dipun sekecaken jengandika lenggah bapa panembaning Saka Lima. Oh, nggih, nana, nana nggih. Sampun boten kirang prayogi sowanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Anak Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa sawetawis lenggah wonten ing Datulaya Praja ing negari Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sahandhap pepada paduka. Kanjeng Koko Prabu sembahan kula pangayoman kula ing Mandura. Koko Prabu. Wah, jagat dewa Bathara iki. Iki Yai. Salangkung katedha kalingga murdasih. Kula martanipun Yai Prabu dhateng Raka ing Mandura. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngarsa jengandika Yai Prabu. Kula tapi akarya bombong ing raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu sembahan kula. Kawula nana Nyai. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang raka ing Mandura dinten samangke menika, Yai. Namung semantena Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyong dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raosipun ingkang rayi Ngastina menawi dereng wonten piyosing pangandika paduka keparenga hanglu birna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun hamboyong rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa. Wah, ladalah jagat Dewa Bathara Yai. Sampun ngantos paduka paring dawuh ingkang mekaten kula wau. Mestinipun sampun satrepipun menawi ingkang raka katimbalan tumuli sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Sebab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang raka menika minangka dados pengayomanipun kedah tanggel jawab. Mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapting negari Ngastina. Wawan sabda kalian paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih rikalenggahan samangke ingkang raka kedhawuhan sowan wonten ing negari Ngastina, Yai. Garing sampun samapta ing gati saega ing diri. Ingkang raka sampun prapting Datulaya Praja Ngastina, sumangga kula aturi jengandika Yai enggal paring pangandikan. Enggal kababara ingkang saekti, Yai Prabu. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan kok nggih. Semunipun radi kaget manahipun bapa. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Mugi wonten sukalilanipun penggalih paduka angger anak Prabu. Keparenga hamba barna dhateng ingkang bapa ing kepatihan menika. Janjanipun menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi lak ngaten. Senajan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lawan padatan ndadosaken kejot manahipun ingkang bapa. Nger menawi kepareng kula aturi kawedharna ingkang akathah tumunten kababarna angger Prabu Duryudana. Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samirana hambre sekar gadung ko ngas gandanyo. Maweh raras retnaning driya. Wonten dawuh Yai. Rikalenggan samangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari miwah kanarendranipun ingkang ngrayipun Duryudana. Namung dinten sakmangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Inggih menika kulawarganipun ingkang rayi pun Duryudana. Lho, wonten menapa Yai? Menapa wonten perkawis kang ngembet dhateng ingkang garwa paduka nenggih pun Yai Ratu Banowati? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kaluwarga paduka sanesipun Yai? Kepareng hamba barna dhateng ingkang raka ing Mandura, Yai, Yai Duryudana. Nggih. Waleh-waleh menapa Koko Prabu? Tigang dinten kepengker kula nampi tetangisipun atmaja kula si Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana gandrung-gandrung kapirangu kalian salah satunggiling wanudya. Wekasan nangis wonten ing pepanggonipun ingkang ngrayipun Duryudana. Piyambakipun mothah kepengin dipun dhawuhaken kalian setunggiling wanita menika kala wau. Prastyanipun Lesmana menawi boten kasembadan anggenipun badhe anggarwa dhateng wanudya kala wau badhe dipun enthengaken pejah gesangipun, ndadosaken kagiyating manah ingkang ngrayipun Duryudana. Ngemuti bilih anak kula jaler menika namung Lesmana Mandra Kumara ingkang benjang kula kadang-kadang supados nglintir keprabonipun ingkang rayipun Duryudana menawi kula sampun kepareng lengser keprabon menika ingkang dadosaken jibeking manah kula Koko Prabu Baladewa. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Nuwun sewu Yai. Paduka menika Narendra Gung Binathara jagat menika ngantos kebrebegen dhateng ngumandhangipun Narendra Ngastina. Narendra berbandha bandu sentana paduka menika Narendra ingkang berbandha tegesipun paduka menika Narendra ingkang kasugihanipun seprapat jagat. Narendra ingkang sugih bandu tegesipun paduka menika Narendra ingkang ngabebela raja. Menawi namung babagan badhe malokramaken ingkang putra pun Lesmana kemawon teka dadak wong ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten. Mestinipun anggenipun badhe malokramaken ingkang putra menika wonten wigati dene paduka ngrawaken para sepuh madyaning Daturaya. Lakar kalersan mekaten Koko Prabu. Bloko suta blakotan terus terang kemawon Koko Prabu. Jibek manah kula amargi gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lamak ing wanudya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanudya menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah, namung dados pasulayan Koko Prabu. Liripun paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu. Ingkang dipun gayuh kalian Lesmana menika nun inggih putranipun kadang kula panengah Pandhawa si Janaka, putra ing Madukara ingkang sesilih Dewi Janakawati. Mongko kabar ingkang sampun sumebar, pawarta ingkang sampun warata, Janakawati menika sampun kapacangaken kalian salah setunggiling putra Jodipati. Atmajanipun Yayi Werkudara nenggih Siantasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Ing atasipun ngarah wanita kemawon kok inggih ingkang sampun pacangan menapa mboten badhe saru dinulu, menapa mboten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Koko Prabu ingkang dados sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing pasewakan agung ing Rikalenggan menika. Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara Yai. Nggih. nggih. Leres pengendikanipun Yai Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembiripun samangke lajeng tunguli ampyak awur-awur anglamar dhateng Janakawati ingkang sampun kapacangaken kalian anak kula Punantasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejane malah ngembet dhateng ingkang sepuh. Tegesipun ora padha sing padha panca bakah, sing padha ora trima, ora urung sing tuwa-tuwa. Menika mangke boten sae kedadosanipun, Yai. Nggih. Kasinggihan mekaten. Paman Arya, kula wonten dawuh nggih. Miturut pemanggihipun paman kados pundi? Nah, lek niki nun sewu nggih, nun sewu. Mboten nama kula badhe hanglincipi carang apapak. Namung tumrap ingkang bapa ing kepatihan, ah niki tumrap kula lho niki. Janakawati menika leres sampun dipun pacangaken kaliyan wayah kula Punantasena. Ning tembung dipun pacangaken menika lak dereng resmi, ha menika lak dereng sah. Tegesipun menika tesih milik umum lak ngaten. Lah menika iki wong nembe pacaran. Lak padha wong pacaran to niku. Wong pacaran menika adine namung werni kalih. Nek jodoh nggih kados lirik lagu Manggiya Lestari nika. Menawi mboten jodoh anggih sewu margenipun anggenipun badhe pisah. Menika. Ah menika terus juntrungipun rungkat entek-entekan. Langkung-langkung Antasena kaliyan Janakawati anggenipun pepacangan menika dereng dipun adepaken kaliyan para sepuh. Lah menika teges lak dereng nampi lilahipun tiyang sepuh dados Janakawati menika tesih milik umum menawi cara gaulipun ngaten menawi cara kula ngaten menika lho nggih. Oh, Nger. Kula kok rada cocok kaliyan pemanggihipun Dipati menika. Jernyatanipun Janakawati menika nembe dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangke menika saged dipun ruswi, Nger. Kanton kados pundi mangke caranipun supados si Janakawati menika purun dhaup kaliyan wayah kula pun semana. Menapa dipun iming-imingi Mas Picis Raja Brana? Dipun iming-imingi kalenggan derajat pangkat kula kinten samangke badhe saged kelampan, Nger. Tumuli nilar dhateng Punantasena ning samangke tumuli teluk kaliyan wayah kula Lesmana Mandrakumara. Bawa Durna. Kula, Nger. Nuwun sewu. Janakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Kenging menapa Bapa Durna lajeng ngaja-ajahi dhateng Yai Prabu Duryudana supaya misahke katresnanipun si Antasena kaliyan Janakawati. Nuwun sewu, Nger. Tiyang dipun pacangaken menika lak dereng resmi ta. Tegesipun tesih saged dipun suwun, tesih saged dipun rebat. Gumantung kaliyan jejeg adeg-adegipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedoke, nek temanten wedok ora jejeg adeg-adege menika kathah lho, Nger. Sampun dumadi wonten pundi-pundi papan. Sampun dipestheke tanggal sakmenika sampun palakrama. Tanggal semanten sami bebrayan ning ya iso mung kurang 3 dina lajeng sami pisah. Lho, menika lho. Nipun bapa ing saka 5 samangke kula ingkang badhe pados rana anggenipun misahaken Antasena kaliyan Janakawati. Nggih, Bawa Durna. Ngagem cara ingkang kados pundi anggenipun badhe misahaken lan. Nah niku ingkang samangke saged dados jalaran anggen kula misahaken Antasena kaliyan Janakawati. Pun bapa matur kaliyan Werkudara supados dheweke ngendika kaliyan Antasena bilih kedah pisah kaliyan si Janakawati. Ngaten. Nah menawi kula Werkudara menika mboten ndharatur kula, tegesipun mboten saruja kaliyan atur kula. Wah. Badhe kula ajrih-ajrih niku wae. Kula ajrih-ajrih menawi kula sampun boten ajeng ngaku menawi Werkudara menika anak kula. Ngagem cara kados ngaten menika tartemtu Werkudara mesti ajrih. Mila sampun kuwatos ger pun ingkang badhe ngombyongi. Bawa Durna. Tiang paring pangandikan menika gampil. Neng nek nglakoni angel. Oh, nek tumrap kula mboten angel kok, Ger. Sampun, kula aturi pitados kalian pun bapa, menawi anak Prabu Duryudana samangke mboten pitados kalian pun bapa. Menawi Lesmana samangke gagar wigar anggenipun dhaup kalian si Janakawati. Oh, kula pasrah kabrahmanan kula. Kula mboten badhe mapan wonten Sukalima mboten napa-napa, Nger. Walah Kakang Durna, Kakang Durna kowe iki arep nemoni lelakon apa? Sampene sumpahi kok kedhuwuren, aja dhuwur-dhuwur mundhak kesamplak pesawat. Walah ming sumpahi kok nganti pasrah kalian derajat pangkat panjenengan to Kakang Durna, Kakang Durna. Napa jenengan mboten kemutan? Lah, lah kemutan bab napa Dik Patih? Sampun kelampahan mboten namung sepisan menika. Putu kula Lesmana menika anggere nggayuh sawijine putri ratu mesti ora klakon. Ngarah anak pendhita ya mesti wurung. Alah alah ndemeni wong bakul mie ayam ya ora klakon lho. Kok arep oh alah arep ngarah anake Janaka. Oh alah. Ngono ki piye to Kakang Durna, Kakang Durna? Oh, nggih, nggih, Dik, nggih, nggih. Sampun, pun nggih, pun. Lalakon sing sampun nggih. Sampun. Ning wekdal dinten menika mesti kelampahan kok Dik Patih. Waton Lesmana Mandra Kumara menika estu tresna kalian Janakawati, semanten ugi Janakawati kedah tresna kalian Lesmana. Amargi menapa? Amargi tresna menika nuwun sewu. Gegaranipun namung katresnan ibarate kaya wong keplok menika kedah asta kalih. Kudu tangan loro. Ora ana jamak. Wong keplok tok mung nganggo tangan siji. Ah, ora ana Dik Patih. Mboten enten, mboten enten. Umume wong keplok niku nggih mesti kedah ngagem tangan kalih to Dik Akhirya. Ngaten nggih Kakang Durna. Berarti katresnan niku nggih saged diembakke kados tiyang keplok. Lak ngaten to niku? Oh, nggih, nggih, nggih Dik Patih. Neng ya kudu dinyatake. Lah niki carane nyatake kados pundi? Nah, menika kula namung nderek purbawasesanipun anak Prabu Duryudana. Wo, lah ora wurunga. Kok ya takon kono-kono, iyung-iyung, iyung-iyung. Pawan Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kados pundi anggenipun nyataken Lesmana anak kula menawi sampun tresna kalian Janakawati. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra katimbal sowan wonten ing pasewakan agung menika nggih. Tumuli dipun tanting menapa inggih sampun nggadahi raos tresna kekalipun menawi sampun nyata-nyata nggadahi tresna sakmangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhawuhaken kok nggih. Menawi pemanggih kula kok ngoten to nggih, anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang kadri gumulung mangra empak ponggong kadri gumulung mangrembahing waja guruda gurureka kiri kiri guruda gurureka kiri kiri gumregut Manggut mangecep. Oh. Paman Arya Sengkuni, kula wonten dawuh nggih. Tumuli jengandika supados tumuju wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Nimbali anak kula Lesmana Mandra Kumala supados minggah ing setinggil Binaturata. Nun inggih nggih, nun inggih. Menawi lakar mekaten ingkang bapa ing kepatihan yen pamit madal pasilan hanimbali ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Nggih, ampun kantos kados lari alit Paman Sengkuni. Lengguh nggih. Nggih. Irim-irim hong kembang popong tarate bang rarayungan loma lengkung hong katiyuping maruta manda manggut-manggut yen asri katulu mure semsem ingkang sarwa raras. Anakku nggir Lesmana Mandra Kumara, kula wonten dawuh Rama. Papan Sangguni, kula wonten dawuh nggih. Jenengan manggi Lesmana menika wau wonten pundi? Wah, wau niku mboten wonten kasatriyan ing Saroja Binangun kok. Lho, lha wonten pundi? Wau niku nganu malah tetek teng Pasar Suko Kidul mriku. Kok dugi mriku menika? Lah duka, lah wau ning kathah tutup gendul wirang-wirang ki duka wau. Bocah rada edan. Anakku nggir Lesmana Mandra Kumara nggir cah bagus padha rarja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara. Nuwun wonten pangandika ngadhawuh Rama. Amit pasang Kalimantabek tinebihna ing ladune dumawaing tawang towang tawang towang tawang tawang tangis linepatna ing tula tolak angin Rama. Iya. Iya nggih. Keparenga kula ngaturaken sembah sungkem sampeyan dekem kula antem. Sembah kula kunjuk Rama. Iya, ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Kula pundi saengga jejimat paripih ndayanana ing gesang kula. Iya, Lesmana. Prayogakna nggonmu lenggah ana ing ngarsaning ingsun. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Aduh, yung yo ngalah iki aku arep omong apa iki. Wayah Mas katuran karaharjan to nggih. Nggih. Simbah Patih Sengkuni. Wilujeng eyang bekti kula kunjuk. Nggih, nggih, nggih kula tampi nggih dawah sami-sami. Nggih, Yang. Printen dalu kula mboten kendhat anggenipun ndedonga mugi Yang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten papan ingkang sekeca kaparingana kubur ingkang jembar lan padhang. Iki iki bocah iki kepiye to iki kok malah mujek-mujekke wong tuwa mati yo ngalah, yo ngalah. Nggih, nggih, nggih matur nuwun anak Mas. Jagat Dewa Bathara, anakku nggir. Anakku Lesmana. Padha rarja sapraptamu nggir, Lesmana. Waduh, iki medeni. Nun inggih. Wa Prabu Baladewa wilujeng keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu ing Mandura. Yo, yo tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanana Lesmana. Nggih. Kula pundi saengga jejimat mugi ndayanana dhateng kasantosaning gesang kula. Yo. Prayogakna kon mulungguh ya Lesmana. Wah niki pun penak banget kok wah. Blekudung manyar-manyar. Padha raharja sak praptamu Ger Lesmana. Putuku nger cah bagus Lesmana Mandrakumara. Wah, niki Simbah Durna. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur nggih, Mbah. Oh, ya ya, tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah tampanono ya, Ger. Nggih nggih, Mbah, kula tampi. Kula pundi saengga jejimat. Ndek Senin nika kula dolan lho, Mbah. Teng Sukalima ning emanipun kok namung wonten Mbah Putri. Ning sajakipun Mbah Putri menika sumuk terus kula dalaken kula jak dolan-dolan. Kula golekke Kalanjana mboten purun. Lah, kula gregeten. Terus kula tumpaki lah kok malah mengkal. Jan trembelane tenan kok Mbah Putri iki. Oh, iya anak ratu kok ya klithah-klithih tekan ngendi-ngendi. Ora ngangseni wong tuwa. Wis ngono sakarepmu, sakarepmu. Oh, mbok sakne diwehi Mbah Putri. Wah, tebe Mbah dugi pasar talun mriko. Wah, jan trengginas tenan si Mbah Putri layak jenengan kersa nggih, Mbah? Heeh, kersa aku. Aku gelem kok aku. Mulane aku tuman aku. Oh alah, nggih nggih Mbah. Lek karto kok mboten bagekke. Anakku Lesmana. Padha raharja sapraptamu, Nger. Wilujeng Lek, bekti kula katur. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampanono nggih cah bagus. Nggih, kula pundi saengga jejimat. Rama, apakah ada sesuatu? Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ing putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana, kula 3 dina kepungkur kowe nangis. Ana pangkoning pun Rama, ana wigati apa? Lah, menika to? Iya. Lho menika lak nggih pasuting. Pasuting Jawa. Ora clemitan. Aja edan kowe. Kowe nangis nang panggone wong tuamu jare kowe gandrung karo sawijining wanodya. Walah, masalah itu to? Iya. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhaup trima mbok entengke patimu trima tekaning pati yen ora iso mengku wanita sing mok kandhake marang pun Rama. Aduh. Aduh. Panci leres mekaten pengandikanipun Rama. Wah. Janjane kula niku pun radi lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ingkang mekaten raos tresna kula menika ngrembaka malih wonten ing saklebeting sanubari kula. Mboten wonten lumahing bumi kuruping langit ingkang saged ngrubuhaken beteng jejiwa kasatriyan kula kejawi inggih namung Yayi Jenakawati. Endahing parasmu dadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Bocah iki ngapa to ya? Gandrung kok nyingkar nyingkur. Wong ora laras kok nekat wae walah ngger ngger. Nun sewu niku rak cakepan Gubuk Asmarata. Wo bola-bali nek patih goblok. Nyingkar nyingkur wo. Niku wau iki lewung. Wo lah kok malah lewung iki. Inggih teng mriku mboten nonton sinten-sinten. Lho. Kok ora ana sapa-sapa piye? Lho kula niku ngimpi. Kula ajeng critane kula ngimpi. Ya, nggih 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 tentang cerita. Kula niku ngimpi ketemu Jenakawati wonten ing Gubuk Asmara. Teng mriku mboten wonten sinten-sinten, kula lungguhan wong loro kaliyan Jenakawati teplek. Pendak tak cedhaki malah kaya mbebeda kula gregeten tak jiwit kempole. Lah dalah. Jenakawati niku. Nggih, Jenakawati niku. Kula genti dijiwit nggen weteng mak cemol. Ora sronto gubuk kula tutup gedhek terus suwe-suwe konten lindu grobiak gubuke ambruk. Walah, walah nggih nggih kok ngono. Wah, mak grobiak terus kula tangi. Wiwit dina niku kula mboten saged lali kalih Jenakawati. Dheweke nggih prasapa bilih tresna kalian kula Rama. Menawi Rama mboten saged ndhaupke kula kalian Jenakawati pun kula pun tuku tambang. Wah, lah tuku tambang iki kok ngapa ta, Nger? Ajeng kula nggih gantung. Tinimbangane urip ora kelakon rabi karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ning arah wong wadon mesti ora tau kelakon. Ming pengangen-angen tok nalika kula ngarah Pergiwa kalah karo Gatot Kaca. Ngarah Siti Sendari kalah karo Abimanyu. Ngarah Prantawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anak ratu nyenengi bakul mie ayam kok ora kelakon. Napa mboten tersiksa hidup kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabegjan. Mula dinten sakmangke menawi kula ora kelakon dhaup kalian Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngedhuk sumur, ajeng kula cemplungi ben. Alah dene niku urip dadi putrane Prabu Duryudana Ratu Sugih. Arepa kula saben dina dibiyuki brana picis ning kula ora iso nyandhing wong wadon. Lah, mboten saged ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip ben dina mung ngentekke sabun? Sementara mandiri le. Terus gunane napa cobi? Kula tak takon, nyedhaki wong wedok ora do gelem, nyedhaki bakul mie ayam ora gelem. Wingi kula nyedhaki bakul lotek malah diuncali cowek. Walah ketula-tula kula Rama. Yai, gagas ingkang putra menika kok mesaken sanget. Kula nggih grantes. Ing atase anak ratu mung kepengin dhaupe kok ora kelakon dhaup. Edan tenan. Dalu niki kedah kelakon nggih Rom. Nggih, Rom, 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 Romi nggih. Kula dhaup kalian Jenakawati nek kula mboten enggal dhaup, kula niki jan ming terus do diampiri kalih paman-paman kula Sata Kurawa pendak malam Jemuah Kliwon do dijak ngidul. Oh, lah ngidul kene kene sapa? Nggih ngidul menika. Mesa nek kula dijak niku mung melu lah kula sing ken bayari. Tiba giliran kula wis esuk lah wis ora ana apa-apa. Mila Rama enggalo panjenengan Rama nuruti napa sing dados pikajengan kula. Kersa Rama ndhawuhaken kula kalian Jenakawati. Menawi wedal niki kula mboten kelampan dhaup kalian Jenakawati. Wah, pun mboten dangu malih Kanjeng Rama mboten bakal ngertos glibeting laku pun Lesmana. Ajeng kula entengke pejah gesang kula Rama. Kagyadri sang kabirangu rinangkul kinempit kempit dosang retaning bawono. Oh, jagat dewa Bathara Lesmana wonten dawuh wa rembukan jroning Datulaya iki mau kejaba amung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati. Bawadara wis paring dawuh yen hitungane lair Jenakawati karo Antasena pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Mula wis padha sarembug iki mengko Jenakawati bakal tak pisahke karo Antasena. Bakal tak paringke kuwi. Jenaka mesti ora bakal wani karo awakmu Mandura. Oh, nggih, leres niku, Ger, leres. Jenaka karo Werkudara iki ya ora bakal wani karo bapakne. Ya kuwi mbahmu ing saka lima Lesmana. Dados niki wau pun sami rembugan kula dhaup lih Jenakawati to. Heeh, wis mengkono, Ger. Yo, kaya mengkono kuwi, Ger. Lah dalah. Aku iki tukang tambal ban. Asik matur sembah nuwun nggih wa. Yo, padha-padha, padha-padha Lesmana. Mangke menawi kelakon. Wah, Jenakawati saking Maduka Rajeng kula pangku numpak becak. Tekan kasatran wis do kesel kabeh terus do turu lah ora sida ngopo-ngopo. Sakarepmu. Wis sakarepmu. Nggih, ning estu to wa? Tenan. Engko yen Jenaka ora menake, engko aku sing ngamuk ning Madukara. Iya, pancen mengkono. Lesmana, kowe kaki dandana cara manten asik. Nggih, siap 86. Ning kula mangke nyuwun ngangge basan nggih Rama. Basan ki sing kepiye? Nggih nyandang manten terus digebyur banyu blas. Wah niku jenenge basah. Basah kuyup niku jenenge. Basah niku cara nganten ning ora nganggo klambi terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Walah kaya tau-tau dadi nganten. Kula nganggo jarik ning jerone trining terus nganggo sepatu bal-balan. Wis sak seneng-seneng sampeyan. Sampun Rama. Kula nyuwun pamit madal pasilan ajeng dandos cara manten. Ya aja kaya bocah cilik. Simbah Patih kula nyuwun pamit. Ingkang atos-atos nggih. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo yo sing ati-ati lho Lesmana, dandana cara nganten. Nggih wa. Simbah Durna kula nyambut Eyang Putri nggih. Wah, arep tanggo ngapa, Ger? Nganten lanang nitih kuda. Nggih, Yang. Ya wis ngono wis sakarepmu. Sampun Rama, kula nyuwun pamit. Nyuwun tambeng berkah pangestu medal njawi kula badhe dandan cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pangestune wong tuwa banyu mili. Nggih, cah bagus. Asik.